Tes cek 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 dek dicek dek. Ya Allah, Rene. Piye lah, Mbak? Aku sedang tidak baik-baik saja. Lah kenapa? Tenggorokannya Lah sakit. kakean ngemot permen kok, Mbak. Permen sunduk ya. Non kawan-kawan ngaturaken wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah ngono kula ya manggon ngarep nek ya ora gelem jawab salam kuwi kula kumun. Dibatin, Mbak. Wong kok ayune ngono. Ndek lali jawab. Sapa sing ayu? Aku. Wong meripat sepuh ya ngono. Nek ngarani kowe ayu iku ya rada apa ya jenenge niku? Rada apa? Rabur. Karak. Apa? Katarak. Iya itu. Oke. Krutuk, Bu. Assalamualaikum, Ma. Alhamdulillahirabbil alamin. Awake dhewe iso katimbalan ning Desa Kalipang ya Nak ya. Dereke Kaliori niki nggih. Dalam rangka acara bersih desa utawi mbancak Ibu Mine. Iki perdana apa wis bola-bali sowan rene, Nduk? Perdana nggih. Ketone, Mbak. Nggih. Mpun nate. Suwi, Mbak. Mpun nate tapi mpun dangu. Mbok piye-piye ya ngicipin neh. Nek menawa rasane isih kaya mbiyen apa ora ngono mbok menawa ya. Rasane kira-kira piye, Mbak? Iya sing kok ben dirasake karo ibu-ibuke kali bapak-bapake. Matur sembah suwun sangat kagem dulur-dulur Kalipang ya, Nak. Terkhusus kagem panjenenganipun Bapak Lurah dan juga stafnya lan ugi Bapak panitia penyelenggara sedaya mawon. Terima kasih sampun kersani balik kula sak kanca pagelaran besar Kedoprak Krido Carito ingkang pidalem saking Mulang Sumberjo Kecamatan Jaken Kabupaten Pati. Pon pimpin panjenenganipun Abbas Sikit Sumarlan Sarjana Hukum. Dan injih ginanipun kula sak kanca selipur kagem panjenengan sedaya saderenge lelipur donga dinonga kagem dulur-dulur Kalipang. Mugi-mugi sabubaré nanggap Kedoprak Krido Carito dipun paringi berkah barokah ngantos turah-turah nggih Mak nggih. Dipun paringi rejekine lancar, panjang yuswane. Amin. Apa neh? Mau amin. Tentu saja Apa? lunas utange. Amin. Gue guyu terus. Mugi-mugi dados bumi kang gemari pala jinawe murah sandang murah papan murah pangane. Tansaya ijo raya-raya nggih. Kanggo pembukaan iki mau wis ana Apa, Mbak? pamundutan saking Mas Pariono yang dari Mbulak Sempu. Nyune lagu pembukaan mung bisa nyawang Kang Mas. Nak gowo bentok piye, Mbak? Semoga Nak gowo ya ora. gowo ya diamuk yange Aki dhewe-dhewe. Iki aki garek milih Mas. Ya monggo sinareng Krido Carito kasengkuyung Mbak Terus Audio juga Sugeng Rawuh ugi kagem penggemar setia Krido Carito ya Nak ya. Mas Damien. Mas Damien. Jagale kambing sing saka Kuniram, Kang Mas Mardam. Bunda harus Mas Sean juga. Sinawang netro mencorong saya maruto hangripe sajroning nala
sayang ya nak ya. Sinarang Badros audio jarene ora Badros. Ora news ngono. Mas Kancil yang dari Mbak Batan Juwana juga hadir. Terima kasih. Apa Tidak ada yang masuk, Mbak. Kalah Mas Lagu Kancil. wajib, Ya. biasa, Dek. Ini yang langsung saja Capcus berangkatkan bareng Dido Carito. Satu tembangnya ada kalah bareng Christine Kenju Ulala. Kene deh. Ayo sayangku cinta. Bos Gus Lundu juga hadir lho, Nduk. Nggih, Mbak. Engko ditakoni Nduk lagune apa takoni. Iku rodok manja iku. Ayo Bebek.
bola-bali sono nek seminggu ngedur. Ora walah ya, Mbak. Engko nek rong kan. Apa? Engko nek rong minggu entuk penghargaan. Mengju sing nyanyi. Penghargaannya apa? Kayak yanduk. Gumut ala bener nek turunane Agus. Pak Jokowi ya, Mbak. Ngersake tembangnya apa, Nduk? Tak tunggu balimu. Tak tunggu balimu. Nggih. Juga sing saka Kuniran, jagal kambing ngersake pepeling. Ini Mas, tarik coy pepeling bareng cantiknya ada Wulan dan Mawang sakene, Dek. Ndek ki rong dina wis ora nyanyi. Ya kene. Endi nyanyi apa? Kene maju. Bar iki uceng tak tunggu balimu. Ora urusan. Apa ora urusan? Iku uceng. Lupa lirik. Ya apa lirik. Bosen. Rida Sari Tiga, tiga. Patrus Audi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah.
buke. Anak-anak Mbok kurang kurang ajar. usumno, Bu. Lah iya. Joli eketan ae. Wis tak Lah piye? Dene Lah kok piye? iso. Mari kamare kanca-kancane ngene iki. ngono. Balekno. Endi? Bu, Mau njaluk lagu apa? kaya mboke bojo loro. Lancang. Siji ora duwe kok malah. Mak ora usah ngene, Mak marai-marai kancane engko. Ora lah. Tanggane kula jajare kandhani nek njaluk lagu kon ngimbon. Jare ra ngusumno kok malah woro-woro leh, Mbok. Nek menawa nek nggo Wis, imbon. Bu. Endi mau? Endi lan? Iki lho. Arep mbok apakno neh. Ya tak kena tenan no. Iya kene ora apa-apa. Angger ngalak awas kowe. Ora. Engger ditambani ya bangetan. Ya buke ra mentolo no. Ayo kandhani ya. Ndang ayo dinteni Joko Boyo. Iya, tak tunggu balimu bareng Yani Seriani kan Dek. Jare ajengnya sudah. Kak, uceng lek lupa lirik. Ini Kong ngersake tembangin apa, Kong? Warta Wagya Cendana Barat. Iki kelincine ucul golek ana Mbak Ika. Lah ya wong tumbas malih rampun. Kok angel-angel ya. Iki mang susukan apa leh? Susukan tuku bakso are, Nduk. Ya kelinci ucul tekane Bali tekan Jakarta umbalane 40.000. Gak apa-apa Mbok, keju iso wis cek vokal kok. Iya, oke, baik. Iya, kene sing duwe tak tunggu balimu dulu ya sayang kecinta ya, kene. Iya. Kok. Ayo, Yan Sean, kene nyanyi. Ning kene amel apa? Ayo, tak apa rias? Sean Rada Wedding. Sukses selalu. sayang sik lho, So. Lah piye wis kadung kok. Maafkanlah wahai sayangku, terpaksa meninggalkanmu. Aku tak membenci dirimu dan melupakan cintamu. Kau tahu diriku
cobane tresno kok kudu sabar nerimo serahkan saja pada yang di atas sana. Kang Mas, Dalam sayang. nek pancene tresnone sampean wis bener-bener karo aku. Mas ya kepalang gunung Piye sayang? tetap bakal ketemu. Oh ya. Seru lho, seru. Aja jero-jero nek iso bareng. Maafkanlah wahai sayangku terpaksa meninggalkanmu. Aku tak membenci dirimu dan melepaskan cintamu. Kau tahu diriku, ku tahu dirimu, kita sudah tak sendiri lagi. Ku harap dirimu mengerti diriku, tak mungkin kita terus begini. Anggap saja semua itu sebagai mimpi tidurmu. Lupakanlah masa lalu dari semua kenanganmu yang lalu. Biarlah Sopo wis teko sliramu bisa terasa tresnoku opo penggodane tresno aku kudu sabar nerimo serahkan saja pada yang di atas sana. Terima kasih. Aduh, ket mau mulai tukangnya syuting, tukangnya streaming kok ya ora tak sebut jenenge apa to, Mas? Mas? Mas, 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 streamingnya jenenge apa, Mas? Goto? Apa sih? Oh, Mbak Nur, dalam. Tembang Tresno. Alah, terima kasih Mbak Ayu. Eleng, bojone Guntur, Mas. Kemat, kempot ya. Kempot ya. Rene sedela ora iso. Tak aku ae nduk nek iki. Iya wes, atasi Mbak. Gok Nur. Wes, krungu. Apa Mbak? Gok Nur channel. Gok Nur ora Bu Nur. Gok Nur. Gok Nur channel, heeh. Iya. Lancang. Bocah iki wis diomongi nek awak aku iki omong sing apik-apik, aku lu diajari elek terus. Lho ngono kok mbok putar balikan fakta nek omonganku elek, gumun aku. Sapa, Mbak? Padahal dhek iki omongane buah. Au gelap. Apa to iki Mbak? Kene. Aku nek ra paham aja melok-melok. Aku kowe ngerti. bocah wedinan. Kene sing duwe rela, kene nul minul. Rene ndek.
rela kene. Bok Nur, apa mau? Bok. Gok Nur, lah, ayo lele. Gok Nur channel loh, terima kasih yang lagi live streaming juga sugeng mirsani sebagai mawon. Yuk kene Mas, rela. Lagunya sing piye iku? Iku. Yuk. Bareng Rinda Carita juga KC Music. Juga Badrus Audio. Memang asli. Goyang kembali bareng Rinda Carita. Panggane Bang. Ya wis. Juga Mas Damien ampun. Mas Damin thank you. Delek ning kono. Silakan. Fotonya kayak semak-semak ngono ya. Ayo kerusakan. Daukah berbunga lara rendahnya pandanganmu padaku yang amat memalukan. Kebesaran seperti harapan setetes embun agar rasa rindu ini aku yang terdiam.
tembang tresno apa tembang kangen mau ya lali. Bojone loro sapa? Bojone. Oh iya bojo loro barang ya. Arep Separo-separo duwe lah ya apa? Beb ya. Ini sing duwe kelinci ucul sik. Ya monggo. Naturi. Terus tembang tresno apa tembang kangen mau ya? Tresno. Tresno iki lho, Mbak. Tresno. Iya monggo. Ajak guyon Bebek. Biar rasa panas Godhong wong. Ajak jalan-jalan Bebek. Kelincine ben ketemu, Mbak. Iya. Temar rondo. Tumpakno. Temar rondo. Tosa, tumpakno tosa. Ngobati kota sateruse ning desa Iya. merga aku anggoleki sing tak tresnani kunci api tak kan nunggano bojo loro ngancene bojo loro iku abot ya nduk sok terusan. Nah, kene ya Beb, sing duwe bojo loro kok terus tembang tresna terakhir karo ngranti Gustine Putri ya ndak ya. Ya monggo berangkatkan bareng Rida Carita juga ada Jumilah. Hah? Iya. Tembang tresna jane ndek. Ya Bebek, bojone loro. Coba saya lihat gempuke ya Bu ya. Ayo jogetnya saya ngaturan. Aja. Semangat deh. Kebengi bayaran. Ini wis ora bayaran.
Rita, Rida Carita. Ape, ini ya aku suka. Ayo Ben, kasih misi. Ada suryo nanging berteri batu sinar rembulan nambai susai mati sing tak cukup amung kanggo sliramu nanging nyatane aku kok aku sih Patros Audio. Apa tak kok kelontelan? Sing tak cukup amung kanggo sliramu nanging nyatane aku kok aku sih Grida Carita Noklek nek piye wong urung kok. Urung. Ayo Din. Ayo sing karep aja kalah. Ayo sing kene wis kadung semangat yo. Ayo. Ampun supaya mangke dalu tesih wonten sedalu natas.